Terus kalau wingi alhamdulillah wa syukurillah dilaksanakan menika wonten ing bumi Cikalan Desa Bucang lumantar kebiakan seni kuda kepang sekar jambe sejati dipun kumandhangaken saha dipun gelar wonten bumi ing mriki sageda samangke saged dadosaken manunggaling sedaya lapisan masyarakat. Amin Allahumma amin. Kalau ambut dari matur kata-kata amal kibut main jam gangsal sekedar kali janturan katao kekirangan kulo sagutra saking paguyuban seni kuda kepang amal kibunika nyata nipun dan anyar pisan akeh kekurangannya monggo dipun tambahi akeh kekurangan terutama dana nipun dia monggo dipun paringi wasana monggo liridoi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kawulun.